sama orang yang ngirim batu ini ya. Ini batu. Merah ambil sama TU. Oh, TU. Duk kampung-kampung me, duk tengah-tengah Abang Arung. Ada orang nih, Pemkot Surabaya. 6 cm iki 8. Oh, ini. Saralen yo kok kene kabeh. Wis sampean lagi. Tungane digosok. Iya, Lik, kali ini saya berada di GBT. Saya apa mau tanya-tanya sama orang yang ngirim batu ini ya. Ini batunya dari mana? Batu tanglet, Pak. Batunya ini dari mana, Pak? Dari PT Pokon. Oh, Pol. Di Watu Kosek, Pak ya? Watu Kosek. Ini nanti rencananya apa namanya? Tiga warna aja, Pak. Ada tiga warna. Oh, hitam putih sama apa yuk? Hitam putih sama hitam putih sama merah. Merah ambil sama TU. Oh, TU ini apa, Pak? TU ini, Pak? TU yang segitiga. Oh, oh TU ini ku. Di kono mau anu, apa? Sing ada orang ngirim juga sana itu. Kastin. Kastin ini apa, Kastin ini, Pak? Kastin iki, Kastin. Oh, niki ini. Kastin. Untuk motifnya ngoten niki, Pak, nggih? Dalam? Motifnya mek ngoten niku tok apa? Nggih, kan dadi sing ngoten di pasang niku. Sampai sedoyo mriko. Nggih. Oh. Dadi digawe model koyo cantik, guys. Oke, Pak, matur suwun, Pak. Wapi modelnya, Pak. Tak pikir modelnya mek koyo duk kampung-kampung mek, duk tengah-tengah Abang ireng nutup pinggir Abang. Ternyata ono kok sarung. Sampai di belok TV dah. Mboten YouTube, Pak. Oh, iya. Nggih, biasa sampean goleki GBT lak muncul kok, Pak. Ini motifnya kayak sarung. Ada orang nih Pemkot Surabaya pengiriman. Tapi ini watune kuat, Pak, ini nggih. Mboten kok sing nang kampung-kampung ngoten nggih. Kampung-kampung anu. Biasa nggih kok niki. Kira 6 cm iki 8. Oh, ini batunya lebih tebel dari yang di kampung. Wih, wabut yo. Nggih. Oh, ya biasanya di kampung sak mini, Pak yo. Iya, itu mek 6 cm sak mini 6 cm. Iki 8 iki. Oh, niki 8 cm men lebih tebel yo. Mangga ada orang sing komentar. Watu ini kuat gak dilewati mobil, nek ngene yo kuat, Pak. Kok perumahan Citralen Grand Family ngono yo. 6 cm dilewati tronton iki lho kuat. Kuat lah ini, Pak. Kuat. Sing gare jebol apa bisa nih, Pak yo? Yo, ini sore gak nganu balik. Soalnya anu apa jenis produksi ini lebih kuat. Soalnya tak delok-delok gak rapi kikit awalan duk ini upu padat. Jadi koyo apa pertama di orang putih. Anu embong Teluk Lamong ah. Oh ngertos. Ah iku yo paping tutuk. Oh paping tutuk mriki. Heeh. Teluk Lamong pelabuhan berarti nggih, aku mari mudun kok tol manyar notok. Nggih. Belok ngeri tuh terus. Oh di sini aku gak ngerti, gue sing Teluk Lamong iki. Oh, Pelindo lho, Pelindo. Oh, sing Teluk Lamong sing kono gresik niki, Pak. Teluk Lamong sing ono perumane lho, ono pergudangane. Nggih, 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 nggih. Sing gresik niki, sing belok kanan mari mudun tol Manyar, belok kiri mari nganan. Ngetol notok tol kanak, tol Manyar. Manyar, belok kiri mari nganan. Oh, sing kak terus. Oh, ya terus. Terus sampe arah tenangan iku kok lek wis ngliwati koyo jembatan niku. Nggih. Ngene rada setengah nekuk ngene iku. Pelabuhan lah iku. Jadi pelabuhan tapi pergudangan. Pas pengen gitu kok PT Foxconn kabeh niki. PT opo iki kon aku tau anu Pak. Embongane oh, ombo iki kurang ombo. Lah iki nganu yo. Model lho apik. Tak pikir modelnya biasa kok nduk. Citralen mek nduk tengah-tengah Abang ini. Masa perumahan Citralen yo kok kene kabeh. Sampean lagi. Model kok padet lho. Ate iki pecahane barang jero ni Abang kabeh Pak yo. Margo Mulyo iki cuman apa jenenge? Pakuan Pakuan City. Keren Pakuan apa, Pak? Keren Pakuan sing anyar iku. Keren Pakuan Jati. Nggih. Nggih, sami. Nah. Sak distributor. Iki kondisine apik ya. Masak iki ketok kene ketok apik. Iya, Pak, apik, Pak. Pertama tak pikirku model koyo opo ternyata dadine iya masangi ngene. Apik. Paling ngene iki mari dikek pasir mana Pak? Iki basene dikek pasir. Pasir padu to, Pak? Pasir lembut murti. Disawurno. Ngene murti. Apa jenenge hitungane digosok. Dadi mlebu nang kono marang kok di loader mbek wong. Oh, dilewati loader male. Oh, nek nang kampung iki ya kayak pasir tok. Iya, pasir kampung biasa kayak pasir mau kayak loader cilik iku. Oh, sing di mlaku ngoten lho. Loader cilik getar tapi pasire mlebu. Oh, anjen loader iku fungsine damel getarno. Getarno pasire dadi ben rata. Lek iki gak damel kuncine, Pak. Kuncine. Apik dalane, Rek. Kok batik Bali ya ini? Kok sarung?
Ini dalane motif sarung ya. Seperti ini. Safira, Safira. Wiyong lho, Pak. Menganti. Oh, menganti. Pasar nggih. Marni pasar belok kanan. Nggih. Asale kuele. Karo lho kok di. Tadi diganti paving ngeten to yo. Oh, di ngoten. Kondisine seperti ini. Oh, perumahan sing mburi niku dalane anyar api-api-api, Pak. Api-api. Lah sing ngarep iku. Dalane papinge mek koyo mek biasa ngono lho. Nggih, kan paving koyo putih, mek. Paling pinggirane langsung dikunci ngaten iki to. Karo dibongkar sampai ku kono papinge paving sing anu. Apa ku menceng? Oh, melingsi. Iya menceng ini apa? Boten pas. Ini ngarani papingnya ngarani rembo arare. Oh pak paving rembo. Jenenge rembo. Ini kira-kira proyeknya mantep kapan nih pak? Dalan nih pak? Maksudnya tekone wonge ta? Gak maksudnya itu mari nih KB. Aku gak ngerti. Ngerti mana? Pokoknya kon kirim-kirim waktu nih. Kirim-kirim kok mengkirimane motor wakeh. Kirimane ini kiriman dari Watu Kosek lur ini lur dari Watu Kosek. Watu Kosek niku Japanan Pak ya. Japanan. Sebelah Polres niku lho. Sebelah Polres. Sing kapanan iki Villa Ranu Manduro niku. Nah. Ora sampe ngliwati Manduro. Sadurunge Pak. Sadurunge sing ono tower lampu karo pom bensin. Oh, pom bensin kanan dalan. Dadi ini batunya dikirim dari Watu Kosek. Pancen bapake pagi-pagi sudah kesini. Ono watu opo batu opo arane lho, batu napa granit lah, marmer. Itu. Paving. Iku lho sing putih iki lho, ah, arane opo sik? Sing bener-bener kan lah, cilik-cilik mboten. Anu. Ah, lali. Ngebleng, Pak. Bataringan. Oh, bataringan sing enteng gede. Nggih sak dodolan iki yo aku. Bataringane ya gotek pokon terus papinge ya kethek pokon. Nggone pokon kabeh berarti ya. Saiki yamene titik wis panas ya. Kadang ngerekam-rekam biro nek awal titik waras terus Pak Uhman ndone sing sebelah mriko niku apa? Kan di gamping putih niku. Iku tambah leleh. Saman kok yo enjing men. Ah, perjalanan gak ngetol, entek akeh tol. Oh, sampe lewat Nisor. Aku lewat Legundi mau. Mboten macet nggih enjing. Macet. Biasanya nek tol lumayan Pak yo. Berangkat jam 3 iki, Bang. Aku jek turu, Pak. Santai kok kene jam piro emang jam 5. Wis bingung lho, gak ono nganu. Santai, dadi iku mang meruk kancaku aku ngene. Niku mau sing langsung tol paling. Oh, deh. Nek tole lumayan, Pak iki. Tol Mudun Banyurip. Tol kene iki 7000. Japanane mlebune 2000-an paling. 10.500. Oh, terbeda, Pak. Iya lek tol diesel 10.500. Soal nek jane nggo mobil biasa lak mek 7000 nek gak 8000. 10.500. Aku lek wisu iku jarang nganggo tol. Enak Pak sepi Pak. Iya. Saiki lho Pak, ya meneh lho lewat Ngajeng mriko lek mung macet pisan. Wis wong padha budal kerja. Ngenane sing ngopo budal awan. Nggih. Ngenteni antrian. Ngenteni antrian momotan niku. Nggih. Terus anu warung kok jam 10, jam 11 ketole DO. Tambah suwi. Oh, ini. Yo malah teko kene jam sore. Jam siji awan. Nang kentang Pak, panas yo. Panas. Pol Pak. Jadi seperti itu lek yo, kira-kira bincang-bincang saya dengan Bapak-bapak sinten Pak? Pak Purwantono. Dengan Pak Purwantono ini pengemudinya yang ngirim apa? Hmm. Apa itu? Apa? Paving yang ngirim paving dan kata bapaknya ada 3 warna paving dikirim langsung eksklusif dari Watu Kosek. Jadi ini paving sing kualitasnya terbaik. Jadi jangan khawatir misalkan truk-truk lewat atau apa, dijamin pasti aman. Dan tebelnya itu lebih tebel daripada paving sing biasa dipasang di kampung-kampung kan cuma 6 cm Pak ngeten kampung iki. 6 cm. Ini pavingnya 8 cm Lik. Jadi pastinya lebih kuat dan lebih bagus. Oke Lik, kurang lebih seperti itu ya. Apa update-nya sing jalan tembus TV Amnowo. Jangan lupa saksikan terus ya di channel saya di Marco Family ya. Pokoknya itu yang paling banyak itu banyak diorder ke Pemkot itu. Ya ini biasanya pavingnya juga
Wis langgarane ape iku total ya sampai Kota Madya, kabupaten terus ke balai-balai kota iku terus taman-taman iku kabeh kokon sedoyo. Dadi pavingnya ini apa buruncing sampe ora tau bae. Iku paving mriki sedoyo. Ya kok ngene. Bambu runcing baru ndek kene ngagel. Nggih. Maru ndek gubeng dari to kene kabeh. Heeh, maru ndek kene iku oleh mburine kantor keuangan negara ya pengarane. Kantor keuangan negara. Pinggir kali oleh mburine tapi. Nggih, pokoke kantor niku lah. Aku dhewe ka apa. Jalan Samud, jalan no, jalan iku jalan anu pertama mlebu jalan Sulawesi. Jalan Sulawesi. Heeh. Oh, oleh mburine. Jalan Dinoyo mbok Sulawesi. Panjang wis iku yo ngono. Tapi papinge ngene. Dalane digawe megok-megok ngene, Pak. Papinge dadi ngene, jenenge segmento. Oh, beda. Heeh, papinge menceng ngene anu. Yo papinge ngene. Oh, sing modele ngeten to, Pak. Nekuk ngeten. Yo nekuk tok. Oh, papinge lek ngene tok lho. Nah, ngene. Dadi dhek mau wasan wis dadi es. Apik to, Pak yo? Apik. Jadi paving ini modelnya sekarang enggak sak macam kok kotak tok ya. Jadi modelnya wakeh saya. Jadi kalau modelnya kok puzzle tadi. Dicem-cem nono ono yo model skin 6 ono si model apa model apa. Memang nek belok model ini tok. Rata-rata anu 8 cm. Paving ini abot. Buh ganyat maling mati. Oke, kurang lebih seperti itu ya. Ayo lek jalan-jalan lek.